Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat Rapper Java. Hari ini saya akan membahas tentang silsilah Sultan Agung Hanyokrokusumo. Telah disinggung di awal bahwa Sultan Agung merupakan putra dari Susuhunan Adi Prabu Hanyokrowati dengan Dyah Banowati atau GKR Mas Hadi. Namun terdapat pendapat lain dari minoritas masyarakat bahwa Sultan Agung merupakan putra Pangeran Purbaya atau kakak Susuhunan Adi Prabu Hanyokrowati. Konon, waktu itu Pangeran Purbaya menukar bayi yang dilahirkan istrinya dengan bayi yang dilahirkan Dyah Banowati. Namun, pendapat ini perlu dibuktikan kebenarannya. Pada tahun 1990, Brata Diningrat meriwayatkan silsilah Sultan Agung. Kutipan secara lengkap dalam bahasa Jawa adalah sebagai berikut. Sampeyan dalem ingkang sinuwun Kanjeng Sultan Agung Prabu Hanyokrokusumo ing Mataram 1613 ngantos 1629 putra dalem sampeyan dalem ingkang sinuwun Kanjeng Sultan Prabu Hadi Hanyokrowati ing Mataram. Putra Pembajeng miyos saking Prameswari dalem GKR Mas Hadi. Putra dalem Prabu Wijaya utawi Pangeran Benowo ing Pajang. Yang artinya, sampeyan dalem ingkang sinuwun Kanjeng Sultan Agung Prabu Hanyokrokusumo di Mataram tahun 1613 sampai 1645 merupakan putra dari sampeyan dalem ingkang sinuwun Kanjeng Sultan Prabu Hadi Hanyokrowati di Mataram. Merupakan putra pertama lahir dari permaisuri dalem GKR Mas Hadi yang merupakan putra Prabu Wijaya atau Pangeran Benowo di Pajang. Asal sila saking ibu dalem GKR Mas Hadi ing Pajang, sampeyan dalem ingkang sinuwun Prabu Brawijaya gangsal ing Mojopahit, peputra GKR Retno Pambayun, garwanipun Sri Mapurung Prabu Handayaningrat ing Pengging, peputra Ki Ageng Kebo Kenongo ing Pengging, peputra ingkang sinuwun Kanjeng Sultan Hadiwijaya utawi Mas Karebet ing Pajang, peputra Kanjeng Sultan Prabu Wijaya utawi Pangeran Benowo ing Pajang, peputra GKR Mas Hadi, prameswari dalem ingkang sinuwun Kanjeng Sultan Prabu Hadi Hanyokrowati ing Mataram, peputra sampeyan dalem ingkang sinuwun Kanjeng Sultan Agung Prabu Hanyokrokusumo utawi Raden Mas Jatmiko. Silsilah dari ibu GKR Mas Hadi di Pajang. Prabu Brawijaya V di Majapahit berputra GKR Retno Pembayun yang merupakan istri dari Sri Makurung Prabu Handayaningrat di Pengging. Berputra Ki Ageng Kebo Kenanga di Pengging. Berputra Sinuwun Kanjeng Sultan Hadiwijaya atau Mas Karebet di Pajang. Berputra Kanjeng Sultan Prabu Wijaya atau Pangeran Benawa di Pajang. Berputra GKR Mas Hadi yang merupakan permaisuri dari Sinuwun Kanjeng Sultan Prabu Hadi Hanyokrowati di Mataram. Berputra Kanjeng Sultan Agung Prabu Hanyokrokusumo atau Raden Mas Jatmiko. Putra putrinipun sedaya kalih welas, ingkang seda sekawan. Putra kakung wonten 6, putri wonten kalih. KPH Demang tanpa nangkil ing Sukawati. Asma KPH Demang Sukawati. Raden Mas Kasim miyos saking Mas Ayu Wangen garwa pangrimbi saking Tembayat. KPH Ronggo ing Kajiwan asma Raden Mas Hino miyos saking Mas Ayu Sekarini saking Terate. Gusti Raden Ayu Winongan asma Gusti Raden Ajeng Jenap miyos saking Mas Ayu Wangen saking Tembayat. Gusti Sedo Timur, Gusti Sedo Timur, Gusti Sedo Timur. PR Ngabai Loreng Pasar asma Raden Mas Sarip tapa miyos saking Raden Ayu Kadipaten. Gusti Sedo Timur. KPH Purubaya asma Raden Mas Samrawat miyos saking Ratu Kulon. KGP Adipati Anom. Sampeyan dalem ingkang sinuwun Kanjeng Susuhunan Prabu Amangkurat saking Mataram. Asma GRM Sayidin miyos saking Kanjeng Ratu Batang. Putrinipun Pangeran Adipati Hupasanta saking Batang. Gusti Raden Nyai Wiromantri asma Gusti Raden Ajeng Rifangat miyos Mas Ayu Saripah. KPH Danupaya asma Raden Mas Alit miyos saking Kanjeng Ratu Kilen. Yang artinya, Putra-putrinya semua ada 12, yang meninggal ada 4. Putra laki-laki ada 6, putri ada 2, antara lain KPH Demang Tanpo Nangkil di Sukowati bernama KPH Demang Sukowati. Raden Mas Kasim lahir dari Mas Ayu Wangen, garwa Pangrembe dari Tembayat. KPH Ronggo di Kajiwan bernama Raden Mas Hino, lahir dari Mas Ayu Sekarini dari Trate. Gusti Raden Ayu Winongan, asma Gusti Raden Ajeng Jenap, miyos saking Mas Ayu Wangen dari Tembayat. Gusti Sedo Timur, Gusti Sedo Timur, Gusti Sedo Timur. PR Ngabai Loreng Pasar bernama Raden Mas Arif Topo, lahir dari Raden Ayu Kadipaten. Gusti Sedo Timur. KPH Purubaya bernama Raden Mas Sahrawrat, lahir dari Ratu Kulon. KGP Adipati Anom. Sampeyan dalem ingkang sinuwun Kanjeng Susuhunan Prabu Amangkurat dari Mataram bernama Gusti Raden Mas Sayyidin, lahir dari Kanjeng Ratu Batang, yang merupakan putri dari Pangeran Adipati Hupasanta dari Batang. Gusti Raden Nyai Wiromantri bernama Gusti Raden Ajeng Rifangat, lahir dari Mas Ayu Saripah. KPH Danupoyo bernama Raden Mas Alit, lahir dari Kanjeng Ratu Kilen. Sultan Agung Hanyokrokusumo wiyosanipun ing Jum'ah Legi taun Jimangkir 1921 utawi 19 November 1993 jumeneng dalem nata ing taun Jimawal 1613 Masehi Windu Sangara. Surut dalem hing dinten malam Jum'ah Legi wulan taun Jimangkir 1978 utawi Masehi 1995 Windu Sancaya. Ngasta pusaraning praja 32 warsa. Sumare wonten pajimatan Astana Luhur Imogiri. Nalika jumeneng nata yuswa dalem 12 warsa. Yang artinya Sultan Agung Hanyokrokusumo lahir pada hari Jumat Legi tahun 1514 tahun Jawa atau 14 November 1593, menjadi raja pada tahun 1613 Masehi di tahun Windu Sangara. Meninggal dunia pada malam Jumat Legi tahun 1578 tahun Jawa atau 1645 tahun Masehi di tahun Windu Sancaya. Menjadi raja selama 32 tahun. Makamnya berada di Pajimatan Astana Luhur Imogiri. Saat menjadi raja, beliau berumur 20 tahun. Sultan Agung memiliki dua permaisuri, yaitu Ratu Kulon yang merupakan putri dari Sultan Cirebon, dan Ratu Wetan yang merupakan putri Tumenggung Upasanta dari Kadipaten Batang. Dari Ratu Kulon, Sultan Agung memiliki putra bernama Raden Mas Sahwawrat atau Pangeran Alif. Sementara dari Ratu Wetan, Sultan Agung memiliki putra bernama Raden Mas Sayyidin atau Arya Prabu Adi Mataram, Raja Mataram kelima yang bergelar Sri Susuhunan Amangkurat Agung atau Sunan Amangkurat I.